Indonesia apa? Kembange saya tresno ora ngangen-ngangen kopi wengi iku goro-goro ya. Jadi lingguan iku saya tresno karo kembang kaitane karo keluarga ya kuwi ira-irane utawa judule mung kerang mangkring. Wah ya kaya ya nyuwun bungen panjenengane Mbak Pipit Andriani jumeneng karo Mbak Sulis Eva. Sepote Mas yuk kaya apa dados? Pipit Palupi nggih wilujeng dalu pae aku yang nyawan awakmu karo kanca-kanca iki semangat rumangsa bondo seneng sawise prei 5 dina iki bablas awake dijaga kesehatane ya diopeni mangan sak mangan hati-hati umpama ngladeni karo sing lanang ya dipetung aja ndeng ya nggih Ngaturke salam kagem warga masyarakat ing lingkungan kene, lingkungan RT 2 RW 1 Dukuh Kroyo, Desa Gelang Kulon, Kampung Ponorogo. Kaya apa? Nggih, ngaturaken wilujeng dalu Pak Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu rahayu rahayu. Sampun. Ini Sulis Eva. Kula Pak Minto. Nggih. Ngaturaken wilujeng dalu Pak Minto. Sing dalu. Mintoke sesuk arep check in. Nggih no, boten pangsel nggih check in. Yo cedhak timbangane mulai buat wektu monggo jarak mayang ning Timpak Kelem Sambu Ponorogo wis ora rasah mulih. Ning kene engko tak golek pimun karo Mas Carik. Timpak Kelem. Iya. Lah piye? Kok kaya kulit-kulitnya ingon kok kaya mesaknya banget orang sinden-sinden jenengan. Nek sampean ku sesuk tak pasake ning Mbak Lucy. Paling ndak itu nggih jenengan itu seorang dalang. Sik paling sing rungoku koyo paling jenat niku. Paling boten iku kan jenengan seorang dalang ya. Niku kudune lak nggih njajak-jajakne anak-anak ini niki. Lah kok digolek-golek nggone Pak sinten mau? Pak Carik, Pak sinten malih? Lho, Pak Carik Rumah karakter wis plek. Ya aku dalam kondang Pak Minto lho niki. Lah nggih lho Pak. Digolek-golek ning Pak Carik. Jadi sekolah wit SD nganti ning kuliah iki prinsip ekonominya itu sukses. Kita mengeluarkan dengan sekecil-kecilnya berharap mendapatkan yang sebesar-besarnya. Itu prinsip ekonomi. Ngono lho Pak. Bapak Ibu sinten sing badhe ngoni sinden Pak monggo Pak. Nek sinden ora bingone sapa-sapa tak inune dhewe. Lah jenengan dadak digolek ning Pak Carik lho. Nah yo apike iki kan koyo ngono lah beto ibumu ya tanggung jawab ngono. Bu kula ngene ya Bu. Nggih. Kate jalur ingan. Dia pesane apa pengingane aku. Nah, ayo ngono 6 piring kandhane sak piring. Boten ngoten lho Pak. Mangane akeh, kowe pesen. Ya. Lah dhewe ora pesen piye jenenge oyo iki. Niki. Ya. Ngaturaken wilujeng dalu ugi dumateng sedaya ingkang sami rawuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampun menika sampun dipun jawab. Salamipun Bapak. Kajeng bawa Semorondana. Asmarandana. Alah wong Jawa iki Asmarandana Semorondana. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sing penting tumus tekan ati dadi lan mandine. Oh sami kalih RT mriki. Nek ngarani nyambut gawe mboten nyambut gawe, Pak. Mbut gawe. Arep mbut gawe nang ndi yo? Mbut gawe nang ndi Kang? Ngoten. Disingkat ya cepet cepet. Jadi mbut gawe nang ndi yo? Nggih. Mbutmu terus. Ya ada. Yo,
aja panjang ngomong endang bawa Semarang Jana. Kepranan sajroning ati yo no Tangerang Neng ini loh yang paling bermakna ini dia. Napa Pak? Kepranan kimau. Kepranan sakjroning wong iki tegese barang sakjroning suwengi bengi rinawan bengi tansah gudo. Biyen zaman aku cek Joko kene saiki semali gak ngerti apa-apa iki. Perkara katresnan, perkara wong seneng karo liyane bojo iki aku ora ngerti. Mergo sing tak tresnani iki mung ibumu tok. Ning dinggo ning di papan ibumu ki tak gawa ki mergane apa? Aku wis ora duweni rasa tresna nang sapa-sapa. Nggih, leres Bapak Ibu menika Bapak Mito menika saestu dalang ingkang alim. Tenang kuwi. Yo ngono Pak dilem yo Nggih ngono. panjenengan ngertos alim menika napa? Angon limpene bojone. Alah, sing amrih ora konangan. Nggih to Pak? Jauh Pak. Jadi Pak nggih saestu alim nggih Pak. Nggih. Isin yo karo kowe kasih iki. Nggih. Isin karo calon mantuku. Oh, kok gak ada calon mantu? Lah kok Nita. kita kecil-kecil. Nggih, kula dongaaken nangge saged bagya mulya salamipun. Tet katet. Iki foto. Wis ora Pak iki manut sapa sing dipilih wonten iki tentrem besok ndak menawa wis lulus le kuliah dalange yo apik sapa sing dipilih ora piye-piye ibarate kaya dene kebun usuk budel waton petungane genah desane yo ora kena dilanggar ngono manut karo para sepuh ketungan wong Jawa utawa Majapahit. Manut Tet. Manut kali bapak ibu. Nggih. Dadi nek duwe sing kok karo bapake Pak aku ndek pacar kono desane iki. Nek kono kelairane apa kok tak otak atike. Mergo nek dadi dalan kan dukun. Dukun pintar. Bapak senes dukun aku lho. Ya, ora kuwi lho dukun anggap dukun cabul ngono kok. Ya. Pancene semayangan karo Mbah Tulus karo Mbah Kasem Mbah benjing pun jenengan nggih pun yuswa paling sepuh kula nggih ngoten benjing mendita kalih kula. Buka jape tresno jape ya tresno ki mergo kulino ya nganti tembus jroning cilane Pak Edi aku nek iso sing kok iki karo Pak arep dihadiahi. Wis jelas. Saiki aku enggak dihadiahi. Lah kok tak hadiahi ya malah. Lemah kok kotak budi. Lah sing diwani atau dek kuwi? Sing diwani atau dek kuwi paling mboten iku hadiah sing sae ngoten lho Pak. Ya cawet apa kurang apik sak lek ngethuki coba. Wis ora hadiah ditokke pisan yo penak-penake wong. Jangan menilai seberapa harganya. Ngoten nggih. Nggih, tapi nek kula ngangge kan jenengan boten ngertos.
Hah? Nah, hadiah niku nggih sing paling tidak tak pakai niku kelihatan ngoten lho. Loh, ya dipoto. Benar Bapak. Rasa berterima kasih Pak E sudah saya pakai ini saya foto untuk penjelasan bahwasannya Pak E ngerti. Itu kan ya jelas kok. Pak E, berasnya pun izin kali kadet. Berasnya pun izin kali kadet. Takkan mengimbrung wakil. Aja tiru-tiru kok minta mbok hadiah kuwi. Urung tapi udah jadi malah ngungkuri Pak E. Loh, kelucuannya loh. Kelucuannya. Saben bengi ora Aku mau bayang kira tahun kasih piye ngono. Lah napa Pak sing Nah, nek tamu niku nuwun. Lan itu kula gang sowan. Iki betake kula napa tatit? Tatit Mbah Minto nyisih. Ha iya. Kelingan manik nolong. Ya. Kayak apa? Saya tresno Meet in SGI Sekar Badung Indonesia. Saya wong dan yo anggere struknya buka telur yang kudu turu ya. Saya tresno. Ya, kayak apa? Jangkat ya, kayu. kaya
Tampil Bojo Mas Jo Klitik